Kalau isak beras. Pedes nang ya, Mas? Iya, Mbak. Pedes kiye dongkrak ki lho. Ayo kena buka. Malah Mak Waltino mangan sak bedeng warek ya. Nek ngene iki Mak Walti weruh ndune nek arang-arang ke jan. Cok gelem nek pitani wong ngene. Masih kena nang meko lu Mak Walti ae. Mak arek Mak Walti ae. Ora ono. Entek wisang. Ndang ngene. Enggak, yo ono ngono lho arang-arang. Ora kaya Vera biyen kae. Kapuk. Ayo nek tram-tram ayo. Ya, nek tram-tram ayo. Nek gak ngendok rene-rene ya. Oh, mandok kono paling. Enggak lah murah kok. Keceplos Mas, Pak. Wah, ini nek mulan. Dipun kono kena arek banter ke sisan dene banter malah ora wedi. Pinten yo untuk iki? Ono lenteng barang. Di enteng sentang barang iki kukris. Ini kentang kris. Tumo. Kawake sak beras. Pedes ya, Mas? Iya, Mbak. Pedes kiye dongkrak ki lho. Mereka ni kuki angel, anu kene kok jalan eh? Kentang, mbak. Napa? Kentang. Kentang kawan ngerti soalan tentang kentang ni kali, pasti netu kentang pasti. Orang ada nyon dua kentang lembut nama. Baik, kok anu kok mana sopoi cah? Lembut dok. Kentang kau kau betul saking pasar pernah hendak mas? Ini kulitnya kebat ya. Terus sih, aku mak ni. Parang mana? Geng. Satu-satu, Mas Lunyu. Lunyu mriku, ujung dhuwur mriku alon-alon. Mun desa nek to wis panen kok. Arek pinter sik filange karo cuk numpak Honda panen kang ngono Honda tengkreng ngono Honda tengkreng. Paling cinta to bonceng gede filasone. Mabuk mana nyentuk? Untuk ruangan nih.
Yo ngono wis ajane lak. Jane lak ijeh. Sekolah iki mergo karo bapakne. Paling karo bapakne nek cuke dhewe urung. Apa perlune luru dhewe? Gak mandi sore. Ora njaluk kuwi rambut ora kenang tenang. Kenang tas abang. Pikir ajane mesti. Ngono jan nekat cara ajarnya. Yo kuwe. Anggere anak arek ngene nyong kesukna nek iso kok aja rambut sing larang-larang. Murah. Murah ngasih. Kuwe nang jero tas. Iku sing ndelok kuwe piang kuwe ayo. Niki gak entuk ngendok lho jauh-jauh sih. Lah bening lho sirahe dindakine ke seneng lek metan iki empuke kok ngene mongko. Dadi iki cara lisane iki nang kasur ndek iki. Heeh. Iya, Dok. Heeh. Nyong ke sregep lho mangan nek resik kok ngene iki yo. Heeh, Kak. Gak arang mesti kok ora ugih lho. Heeh. Nggak ya, senang wong cok gede yang nonton ini ngene. Kayak ilo tuh mana lo? Nak, nak. Rem. Sama tak jiwit bisa lo. Mbok dengar di pil ke? Tayo. Mbok di blongsong. Sirai menrang ini ngene. Blongsong usupi. Semua kali nake apa malah ngemrungsung karo nyong nandrake are njaluk gendong lek nyong ke nangon ngarep mbak isu niki lo are njaluk bakne ngono itu iki to. Kok kalau bener balik ke Bali to wah. Ana tenan kono ae ngene karo nyawa. Bentak nyong nang dadar melu nyong lho lek iki gak rekan lho no. Darani beto latihan nabi Dewi cara kalian buat robot lagi saudara tinggi ya pasti ya orang cepat tak boleh yang penting ini orang abis kulit nyata mbak mami aku turun ngalas ngalas nyata nih ya 600 700 ya Allah mungkin karena pikir lah nunggu di sekolah lo nana bisa sekolah lo kenyentuk ke jalan eman eman asli nih nggak ada metang. Heh, nelar meteng. Sopo? Nyong. Nyong? Heeh. Heh. Kok ora pangen, Nak? Nelar meteng? Ya Allah, Nak, nyake botak mupus tono. Wis kaplak. Mamat-mamat masak iki. Siji wae. Mamat gara merintis kok tinggal jedhil meneh. Nek jan rezekine sing kuwasa ki jan ngono kuwe ta yo. Mamat ki dinanting tenanan masakake. Maksudnya umpi yang kebetok ya bisa ngerasa ake ya bisa ngerasa ake ya uwi untuk mana? Wah ya kurang bisa kita ngerasa lagi bagaimana kok ngecas senang malam kok lecek lu kenin ya kita Kowe ki toko tanduke ngono, Mbok. Sopo? Nduk Vera. Kowe ki lesu banget. Kok tulung. Sing jake coklate glempura, Mbok. Nggih. Sing jake coklate glempura. Glempura. Aku kok cedak. Enak-enak. Kertuk ngene. Wis sidaknya. Iki yang Mbak Walti mbiyen wis tau latihan to? Wis rada. Latihan lek omong bedok kurang kenceng. Ayo wis rada nganu berarti. Wis lisange mbeng karo Mbak Mami rata dadi njuk latihan karo nyonge langsung iso ya, Nak. Maksudnya nyonge nglatih sedilit to. Ngomong yu wis iso barisane Mas Depi aja lek ngomone lek bedok le kenceng ki nyong wedi sampe rambute kriwil lho nine. Aja kenceng ndak rambute kriwil. Heeh. Nyeneng. Nganu apa kan? Udu sabar kemanten jenang. Jajan tahu. Anane tahu apa pedes-pedes? Pedes-pedes. Jadi siang WA, ayo ang orang ngerti.
Angel kok gitu. Kali-kali kita nyampe lek. Nang samar nang rumah santai-santai tuh malah jadi malas yang ngasih abin aku tuh di sini aku kayak kali suka sekolah. Ini sih. Yang kayak ngarang mbak ini sekolah. Mbak Yalti ini kecetin sawan kan aku. Mbak Urak kena. Kena awak itu. Kena bakar ya. Mbak Koko seribu-seribu tak. Apa tak? Yang lain jika ilah yang berhenti tak nak? Ngunjem. Weh lah, weh lah, weh. Lagi lah. Ayah nyokin wiki suara rek tak ganti nang video. Kita ke posisinya. Cek itu dok. Juga rata yang. Baik itu menang. Nggak usah lah siji kak. Kapuk ke. Ntek nang kepecet. Anu petengnya ke kepecet nang dalam. Lek rambutnya ke ketelir apa ya. Nyanyi nak jaluk yuk. Siji. Non? Apa pak?